Nah, tuh HP-nya ditaruh situ. Eh, kurang ngono Mbak Ati, kurang maju lah. Aku sendati servis, kurang nempel ngene lho. Sese. Wes ketok kok. Ayo wes, ayo sing jalan sing kono yo. Ayo. Nyapu tok kamera depan. Lho kok ket mangkan yo kamera depan to. Balis. Oh, sangune telo, arep mantelo sik. Stop.